Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Wikan. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Sudadi kanthi ira-irahan Watu BSM. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Pak Baladewa lagi rampung anggone dahar awan, lalapan pete karmane ora tau keri, sambel terasi sing ngancani, rampung dahar rasane marem banget. Karepe Pak Baladewa arep enggal menyat saka papan palenggahane, nanging dumadakan boyoke krasa semlengkrang kaya ana sujen sing tumancep. Garwane sing asma Bu Erawati gupuh anggone tetulung. Lanang setengah tuwa iki nyekeli boyoke, guayane pucet, latine geget, katambah ambrole keringet. Lara boyoke ora kena diampet. Lagi sepisan iki Pak Baladewa nandang lelara sing bangeti kaya kuwi, arep mlaku angel. Sawise rada mendha lagi bisa menyat, terus trantanan menyang jeding sing tansah mambu wangi. Arep turas nanging angel, lesedele mlaku metu alon-alon tumuju kamar tidur, sigra gumletak ing kasur. Dienten-enteni larane ora lunga-lunga, kepeksa sorene Pak Baladewa diplayokake sopire menyang rumah sakit enggal saras. Perangan pundi Pak ingkang kraos sakit? Pandangune dokter Waluyo sejati marang pasien sing lagi teka. Mriki Dok, panggenan boyo wingking radi nginggil. Wangsulane Pak Baladewa karo astane nuduhake boyoke mburi. Lah, raosipun kados pundi? Segawit dados sarip ingkang boten saged medal, dangu-dangu saya sakit, ngenceng lan boten kiat kula ngampet Dok. Ajeng kangge mlampah ewet sanget. Wangsulane Pak Baladewa isih karo ngampet loro. Nggih, kula cobi sakniki kula cek lengkap klebet dipun USG nggih Pak. Nggih Dok, monggo. Pak Baladewa diaturi sare ana papan kang wis sumadya lan dicek tensine. Bubar iku boyok mburi ditempeli alat kanggo mriksa kahanane ginjel. Foto kahanan ginjel Pak Baladewa katon ing layar lan bisa dicetak kaya foto. Liwat foto iki katon cetha yen ana barang asing ing ginjele Pak Baladewa. Dokter Waluyo sejati langsung bisa ngendikake analisis foto ginjel kuwi. Kados pundi Pak Dokter? Menika cetha banget Pak. Gambar layar USG niki ngetingalaken kawontenan ginjel panjenengan, ketingal wonten watunipun. Andarane Dokter Waluyo jati karo nuduhake foto ginjel ing layar USG. Lajeng kados pundi Pak Dokter? Cobi kula zoom gambar niki. Kados dereng patos ageng. Insyaallah saged medal mawi ngunjuk obat-obatan. Kula serat resepipun nggih, lajeng tumbas obatipun wonten apotek Sarasjati. Inggih Dokter. Penyakite wis ketemu, penggalihe Pak Baladewa lega. Analisis dokter nuduhake yen watu ginjele durung gedhe, mula mung diparingi ramuan obat. Pak Baladewa enggal diderekake sopire tumuju apotek Sarasjati.
Sawise resep diaturake apoteker lan nunggu sedhelok, obat wis tampa ana astane Pak Baladewa. Wujude kapsul gedhe-gedhe sing rupane coklat enom, ambune kaya jamu. Obat iku kudu diunjuk sedina ping 3. Sawise rampung butuhe, Pak Baladewa enggal ngeblas mulih. Dokter Waluyo Sejati kondang analisis pas. Wis akeh pasien sing kasil diobati dening dokter sing isih enom iki. Lara ginjele Pak Baladewa dhewe wis wiwit nuduhake tanda-tanda mari. Sawise ngunjuk obat sing wujud kapsul coklat enom iku, Pak Baladewa terus wae turas. Sewengi bisa kaping 3 tur turase akeh. 3 dina sawise ngunjuk kapsul resepe dokter Waluyo Sejati, Pak Baladewa krasa ana barang kang bakal metu saka anggane. Rasane panas, pedes, ora bisa diempet. Sidane Pak Baladewa dadi hubungan keluargane. Ing kahanan kaya kuwi, Bu Erawati enggal-enggal merintahake sopire ngupati Dokter Waluyo Sejati kaaturaken rawuh ing daleme. Nalika Dokter Waluyo Sejati rawuh ing daleme Pak Baladewa, rasa lara sing ora bisa diampet wis ilang. Nalika iku katon ana barang cacah 5 kang metu saka anggane Pak Baladewa. Sing siji gilik dawa, sing siji maneh bunder rada gedhe, siji maneh gilik dawa lan loro maneh bunder cilik-cilik. Sawise watu cacah 5 iku metu, rasa sumlengkrang kang ganjel ing boyok wiwit ilang. Pripun Pak Baladewa, pun sae? Pandangune Dokter Waluyo Sejati. Sae Pak Dokter, nanging niki kok medal watunipun nggih wonten gangsal kadosipun. Cobi kula tak ningali. Menika Pak Dokter. Dokter Waluyo Sejati terus ngumpulake watu-watu mau lan diotak-atik posisine nganggo dom. Watu gilik dawa bunder rada gedhe, watu gilik dawa maneh, terus bunder cilik-cilik cacah 2. Nalika diotak-atik, watu-watu mau bisa bentuk konfigurasi angka 10%. Dokter rada gumun nyumurupi kasunyatan iki. Panjenengan terus maringake watu kang dipapanake ing cepuk iku ana ngarsane Pak Baladewa. Menika wonten ingkang aneh Pak Baladewa, pangandikane Dokter Waluyo Sejati. Menapa Dokter? Watu-watu wau jebul saged ndamel konfigurasi angka 11%. Menika menapa werdinipun Pak? Pak Baladewa ora bisa wangsulan. Wangsulane mung disimpen ing sakjroning ati. Nyuwun ngapunten Pak Baladewa, leres dados kepala sekolah nggih. Nggih Dokter. Napa nate nangani proyek-proyek pembangunan sekolahan? Inggih, sok-sok Pak Dokter. Semester wingi sekolah kula nampi proyek pasang keramik kangge ruang lan tembok kelas. Nggih, lumayan menampunipun Pak. Lumayan pembangunanipun Dokter. Nggih, kula mung saged ngemutaken ngatos-atos menawi nampa komisi proyek Pak. Sinten ngertos malah njalari sakit ginjal. Nggih Dokter, matur nuwun. Bubar mekas kono Dokter Waluyo Sejati terus njaluk pamit. Pak Baladewa isih kudu nerusake anggone ngunjuk obat. Sawise Dokter Waluyo Sejati kondur, Pak Baladewa terus ngenam-enam pikire. Dieling-eling kabeh kang wis ditindakake. Semester kepungkur sawise nampa proyek pasang keramik, kudu asung pisungsung marang kepala dinas kabupaten. Bubar iku isih nampa komisi 10%. Ora nyono yen duit sing ditampa iku bisa nekake lelara ginjal. Mung bejane lelarane bisa diusadani kanggo resep dokter, ora perlu disinar utawa dioperasi.
Pak Baladewa kaya nampa pepeling saka Gusti kang murbeng jagat. Loro ginjele akhire waras, setahun bisa nyambut gawe normal. Bubar iku Pak Baladewa keserang boyoke maneh, nanging Bu Erawati ora kuwatir, isih ana dokter Waluya sejati sing bakal bisa ngusadani penyakit ginjel sing teka maneh kuwi. Kaya lelakon kang kepungkur, dokter Waluya sejati enggal mriksa nganggo USG. Asile peperiksaan nuduhake yen ana sakjroning ginjele Pak Baladewa ana watu sing diametere luwih saka sak sentimeter. Pak Baladewa periksaan USG nedahaken watu salebeting ginjel ageng, diameternipun langkung saking 1 sentimeter. Pangandikane dokter Waluya sejati, "Lajeng kados pundi, Dok?" "Menawi dipun tembak mawi sinar laser boten saged, Pak. Watu ginjel sing kaping kalih niki sampun kelajeng ageng." "Solusinipun kados pundi, Dok?" "Menika kedah dipun operasi, Pak." "Oh, nggih, kula nderek mawon, Dokter." Rumah sakit Enggal Saras wis duwe fasilitas kang komplit. Operasi watu ginjel iku bakal ditangani dokter Waluya sejati dhewe. Ing tangane dokter ahli kang mumpuni kuwi, operasi bisa mlaku kanthi rancak. Dokter nemokake watu sak pucuk jempol gedene. Bisa dibayangake kaya ngopo larane yen watu sing semono gedene mondok ana jero ginjele. Sakwise dirawat sawetara wektu, Pak Baladewa dikeparengaken kondur ninggalake rumah sakit Enggal Saras. Watu asile operasi iku uga banjur digawa kondur. Ana omah akeh tepungan tangga lan sedulur kang niliki, saben-saben kang tilik mesti nyumurupi watu sak jempol mau. Nalika guru-guru ing sekolahane Pak Baladewa tilik, watu iku uga dituduhake marang para guru. Nalika dicekel Pak Fatoni, cepuk kang isi watu ginjel iku kesenggol astane Pak Sakirun. Cepuk tiba watu oncat saka cepuk. Watune sakala natap keramik lan pecah dadi loro. Sing gumunake ing tengah-tengahe watu ginjel sak jempol iku ana tulisan BSM. Ing kamangka kabeh nyumurupi yen BSM iku singkatan bantuan siswa miskin. Kabeh padha gedhe-gedheg ora nyono yen Pak Baladewa wis dhahar jatahe bocah-bocah miskin nganti dadi watu ana sakjroning ginjele.